apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ana tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan sliramu digawe lara nangis atiku nangis kaseksa ninggal aku ngabote karo wong lilo lilo aku kudu lilo lilo kowe dirapet wong liya nadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kaseksa apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ana tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan sliramu digawe lara nangis atiku nangis nelongso ninggal aku ngabotke karo wong liya lilo aku kudu lilo lilo kowe dirapet wong liya senadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kaseksa atiku nangis nelongso yen kelingan sliramu digawe lara nangis atiku nangis kaseksa ninggal aku ngabotke karo wong liya lilo aku kudu lilo lilo kowe dirapet wong liya
senadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kasiksa umpama biyen ngerti ora bakal kandha getun puri biyen aku isih legan durung nate ngayahi bebrayan pungkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak wenehke angel gonku ngilangake sliramu ana sing duwe aduh lara kudu sambat karo sapa lara ati kadung tresno diplenjane aduh Gusti mboten kuat kula niki ditresnani jebule malah larani aku kudu milih apa antarane tresno karo lara iki wis mesti marga rapi saha duweni aduh lara kudu sambat karo sapa lara ati kadung tresno diplenjane aduh Gusti mboten kiat kula niki ditresnani jebule malah larani aku kudu milih apa antarane tresno karo lara iki wis mesti marga rapi saha